Nyapa jane ngeti kali iki? Golek bumbung sing digok Satria wae. Menawa nek etut ning kono kan ndang dijupuk nggo dolanan. Ya gelah ilang. Yo gak enak no. Yo. Assalamualaikum, Dendang. Dik, Waalaikumsalam. Mas Leman, Apa, Dik? sepuntene sing kathah nggih Mas. Nek wingi pas kula mantuk teng Solo, bapak kalih ibu mboten setuju kalih hubungane awake dhewe. Amargi tirose bapak kalih ibu wetone mboten cocok. Sepuntene sing kathah nggih Mas. nyapa to, Man? Sawangane wajahmu kok pucet. Kakean beban mau piye? Macak melas, poso ngono ya, macak melas. Ora sida rapipat karo Endang. Lho. Lah nyapa? Ketone ra pas. Yo, sing sabar. Paling gak iki koncomu nek kesempatan. Asem cici. Udah nyuntik, janji ini Pak Kiai. Ini gendeng masjid. Materi sik rene. Pripun Mang Menteri? Aku ki ape njaluk tolong awakmu iso ku rasa. Nggih, monggo Pak Menteri, pripun? Iya ini. Aku ki ape budal nyuntik. Nggih. Kok delalahi aku janjine Pak Kiai ape benane gendeng masjid bocor. Oh, ngoten. Tolong benakno ya, Sa. Oh, nggih. Siap. Alhamdulillah. Siap, Pak Menteri. Aku budal nyuntik. Nggih. Ki ondone. Oh niki. Tempel men. Nggih. Benane ya. Oke, siap. Suwun ya. Nggih, Pak Menteri. Di. Woi, Di. wis. Iki mau kan dikongkon Pak Menteri. Heeh. Kon benekne gendeng masjid. Heeh. Nah, iki mau pas aku ki ora iso asline. Cuma arep nolak ki ora penak karo Pak Menteri. Nah, misal awakmu tak kongkon benekne gendeng piye? Sing dikongkon kono sing repot kene ya. Nah, ya ta. Jadi ceritane kowe mau tak kongkon. Hah? Gelem tak benakne ning masjid. Nan? Metu sik apa? Yo yo. Kowe benekne. Yo yo. Yo, si ondone. Wes ya. Yo. Beneke sing tenanan. Oh. Sing apik ya. Siap. Wat, Hei, aku. neng ndi? Lagi gendeng. Ning masjid, kon antri. Ya, ayo. Ayo Man, melu pisan Man. Bang meneng ngono kuwi lho. Bah, tak ning kene, Pak. Budal. Ora ketok. Galau.
Hebat. Enggak kok aku. Akan poso. Ya aku ora poso. Kowe kan kuat. Aku nak mokel piye? Ya wis kecek nonton nih. Ngono. Gremeng aku. Gendeng miring kabeh kok ngene kok. Ora oleh bocor iki. Mas Haji, Loh, sedang. Apa ya, Dik? iki lho Mas Haji, kula diutus Pak Lek tumbas maem kagem buka. Kula wau ki mare mboten masak. Wah, terus endang nonton ngeteri Mas Haji ngono. Mas Haji repot. Yo ora no. Ayo nek no. Lurusne kabeh ben gak bocor. Saji iki mesti tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tat. Nggih, Pak Andri. Iya, Sat. Pun Pak Andri, nggih. Wis beres apa durung, Sat? Pun sedaya beres, Pak Andri. Alhamdulillah. Nggih. Pun. Ya. Nuwun. Ya. Terima kasih, Pak Andri. Cari. Nggih. Nuwun ya. Monggo nggih, nggih, Pak Andri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Kok duduk kok karo Haji? Niki lho Pak Lek saking tumbas maem kagem buka. Cuma warunge tutup sedanten. Oh alah ya ora apa-apa. Masak dhewe wae. Nek wektune ra nutut yo gawe teh karo enteni magrib ngono. Jane ndek wau nggih. Pun muter-muter ning wandi-wandine tutup Lah banget. lah lah padu Ji. Pegar kosong golek iki ngeterke ya to. Wis wae. Mending ngene wae. Mboten usah repot-repot masak. Tinggal WA napa telepon mawon kula pesen ke Simply Food gitu. Mboten nunggu lama-lama, makanan sudah diantar sampai ke rumah. Gitu. Apa iya, Oh, Sat? nggih no. Gitu. Parang kok. Mboten. Murah, harga terjangkau, gitu. Nggih. Nek pesen ampun ngepres Pak Mantri. Kula tak wangsul riyin gitu. Yuk. Nggih, derek buka mriki. Ya, Ji. Ya wis, Sat. Nonton Pak, nggih? 10 ya. Oke, siap Pak Menteri. Oh. Matur nuwun, matur nuwun. Yuk. Assalamualaikum. Yo, Waalaikumsalam. Ya apa iki? Duit iki paling. Simply Food. Nggih. Niki bener rumahnya Pak Burhan Effendi. Nggih, nggih, kula, Mas. Saya ngantar makanan Pak dari Simply Food. Wah. Iki panganan opo, Mas? Mau soalnya sing pesen tonggoku. Oh, Simply Food niku restoran online. Wonten rice ball, wonten geprek, wonten bicis. Dadose jenengan kantun WA mawon langsung diantar sesuai dengan alamat. Oh. Iya. Sun Mas yo. Oh, nggih. Apa ya, Mas? Nggih. Pak, anu dereng bayar. Oh, yo. Ah, iya, Mas. Nggih. Iya, Mas ya. Nggih, matur nuwun Pak. Iya, Pareng-pareng. Nggih. Ji, keneng di. Ji.
Wes lho aku ora mudun lho. Iki nek maem wis. Tapi kok wonge mau papat tok. Lima ning cici. Man galau Pak Mantri. Niku mungkin sekedap boleh nggih. Kula ganteni posisine. Tikus cuwut. Lah supat. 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 Lho, supat keri no. Iya tadi. Oh, bocah rancak tok iki. Kedak. Wah. Pak. Mudun Pak. Pak. Woi, aku nang mat oi. Allahu akbar Allahu akbar. Tiba. Wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye to, Ci? Critane? Dengan ngengken Satrio. Satrio ngengken kula. Kula ngengken Supat. Supat yang dur gendeng. Kula digengken Dek Endang. Nah, kula lali. Supat tesih yang dur gendeng. Aduh, ora cetha kowe, Ci. Ten. Lah. Lah. Sepule. Bagene kula pundi Pak Mantri? Ya wis tak bagi karo ya ini to, Ci. Lah kowe kesuwen kok ya. Lah iki game gawe loro digowo supat. Pak. Bagianku endi, Pak? Bos. Pak. Halo, Pak. Ora, Bos. Pak. Allahumma lakasumtu Wabika amantu wa larsika aftortu birahmatika ya arhamar rahimin.